Jumpa kembali bersama saya Wong Ganteng Sak Donya. Piye Mbak E, apa kabarnya? Apakah sampean sehat-sehat saja? Tapi aku rencana mau ke Hong Kong loh. Waduh. Tanggal berapa? Halo? Waduh sinyale. Waduh sinyale. Oke teman-teman. Info. Piye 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 piye. Aku tanggal 30. Tanggal 30 mau ke sana. Pagi, Pak. Tanggal 30 bulan ini. Iya. Halo? Ya, halo. Soalnya Mas, aku kan gini. Mbokku kan ngangkat aku di resto. Jadi kan itu apa, aku harus kontrak kerjanya sepeda meneh bukan PRT, jadi aku cuma kontrak kerja di resto DE, jadi itu 1,0 gawe visa anyar. Paham? Oke, siap, bisa, bisa. Tahu, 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 tahu. Keren ngono. Sebenarnya aku dhewe yo kok dadakan ini, soalnya kan apa ya, ya sebenarnya aku dhewe yo pinginku Senin, tak cuma kondang sesuk, soalnya mau aku potong langkat cuma dikasih 2 hari visane. Iya, nggak apa-apa kesini ya besok kan? Sabtu berarti. Oh, oh. Iya wes, engko tak ngomong bojoku. Aku mudun iki. Sungwan? Lali aku. Sungwan, Sungwan. Naik ke Madau cari yang ke Sungwan. Numpak kapal iki ceritane. Lah sampean njaluk apa? Numpak bis apa numpak kapal? Nek bis yo kena, nek bis yo nang kono Zhuhai Makau bandara, terus bareng ngono numpak bis meneh nang kutha. Nek sampean nang kapal ya wis Sungwan, mari saka Sungwan langsung nang nggonku. Beres. Sungwan nang nggonku. Yo tak numpak kapal lah. Iya. Pirang dino? Yo aku mau tak nginep minggu bengi balik lah. Oh, oke. Oke, ngomong karo bojoku. Nanti ki nek nggone enggak. Thank you. Ah, gampang kok digolekno. Oleh murah. Wonge ngono, wis balik lho. Durung. Arepe tak parani. Oh. Tak omongane pisan. Saweneng dhek engko. Saweneng dhek. Yo aku sebenarnya sih gak ada rencana kok, maksudnya ternyata aku terjadilah peristiwa seperti ini. Bukan. Iyalah. Orang-orang terzolimi itu kayak gitu. Peristiwa-peristiwa istimewa akan terjadi. Gajinya muda tapi kan. Nah, makanya aku dulu ya. Yo sebenarnya sih yo aku harus siap, tapi mbokku wis lah awakmu anu kok nek duit itu kembung ya. Nah, iya. Kan lah nek coba to lah bisa maksudnya iki sebenarnya gak oleh Mas daerah sini. Cuma dek iki wis bener-bener pingin aku dek resto. Sebenarnya ngenteni setahun, tapi setahun terlalu lama jadi ini. Berarti kan sampean kena dipercaya, bagus loh. Yo wis alhamdulillah iki apa ya wong sing jere sama ngomong terzolimi iki mau iki dilalah iki yo ora dikei rezeki, maksudnya ora dikei semacam duit langsung bluk ora. Cuma iki yo rezeki ta opo kuwi iki selalu tak dapat nih ngono lho. Iya, harus. Itu wis janji itu, makanya selama sampean sabar, sampean nerimo tak tampani. Aku mbok uji model piye Gusti Allah, tak tampani kanthi ikhlas, langsung ini kok. Biyuki mas sak ember. Nah, makane kuwi terus. Iya, iya. Weh, aku ngene iki. Tenan ora iki terus yo wis lah. Yo awalnya sih aku mikirnya nganu, pingine nglamar ning Galaxy ngono kae aku pengen. Soalnya jenengku ngomong awakmu iki nganu, maksudnya pantes nek kerja ning company gede soalnya awakmu yo ora elek banget lah intine. Tapi aku ndek aku ngono iki. Gak apa-apa, sebenarnya ning kono iki ora di kudu dhuwur, sing penting ki awakmu cilik terus good looking. Iki, good looking. Ya, itulah. Aku arep ngomong ngono ki ra kepen. Nah, Aku sing ngomong, wis tenang. Wis ngerti ya. Sampeyan arepe ngomong piye aku wis paham. Good look. Ya memang ya oh, Mas, lek company gede tak percaya memang kudu kuwi memang. Iya, itu memang. Aku punya kenalan juga di Makau, suami istri, sing wedok ya ayu. Wong Ponorogo nek gak Madiun. Emang ayu ancen. Dan lama sampai Covid-Covid aja dia nggak keluar, tetap di situ ya. Yang penting sampean bersyukur. Enake iya. Enake lek company gede iki ya maksudnya gajinya oke lah, terus enek jaminan tunjang kesehatannya, terus yo tiap bulan tuh ada bonusan satu Yo, sing- satu kali gaji. Ya, sing sing penting pesanku cuman siji, ya kan? Ojo dibaleni maneh. Bertindak bodohnya jangan diulangi lagi. Nek ada sesuatu yang misalnya mau sambil mengambil keputusan kok bingung, ya boleh telepon dulu. Ngajak ngobrol dulu. Ngono lho. Iya. Heeh, jadi biar apa? Buat sampean, bukan buat kami, bukan buat saya. Buat sampean sendiri nek sampean wis keloro-loro koyo biyen, terus saiki lagi manyuk-manyuk neh, engko terus enek sing jeglekno neh kan yo. Kene kan yo terus oh alah, Mbak, kan. Kan kayak gitu. Iya, Jadi bener. kadang terkadang kan cara pandang dan cara pikir satu sisi dari kita itu masih belum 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 bisa mewakili apakah itu benar dan tidak. Tapi ketika kita ngajak bertukar pikiran orang lain, ah iya wo, oh iya yo. Oh ngene, mungkin bisa terjadi seperti itu. Atau kalau Nah. dari dalam diri sampean sendiri wis ah nggak mungkin iki, ya sudahlah. Nah, itu kan jauh lebih baik. Tapi kalau ah mosok sih, ayo kita cari pertimbangan orang yang lain. Makanya tujuannya Gusti Allah nang donya iki ngekeki menungso akeh iku kan kudune ya ngono iku. Enek sing ngapusi, enek sing ngewangi, enek sing nulungi, enek sing ngewehi dalan, enek sing nglarani. Wis lengkap lah. Sampean sudah ngerasain itu semua. Ya sekarang ditata dengan baik dan benar, lebih berhati-hati, bertemannya juga. Telepon-telepon sing gak jelas sih mulai diberesi. Ya arepe mulai to sampean? Wes mulai iki aku, makanya aku isuk mau awan mau potong rambut kan ngene iki. Awakmu kudu lek wis ngene iki kudu metu teko Hongkong lho. Aku ki rong gajian lho aku ngene iki. Rencana pengen ning Hongkong. Sebenarnya wes Mas, cuma kan gajiku kan dikekne ning bank toh. Jadi ini gak bisa ambil Sabtu Minggu itu. Jadi ini harus Senin gitu loh. Terus aku ngomong ning jengku, "Bu, aku ki mbok siliono dhuwit dhisik engko tak PA-ne. Tak idolane lek aku sesuk njukuk dhuwit. Gampang lah sesuk awakmu medical, bar medical langsung cabutan ning anu di Hong Kong ngono kuwi." Kan duwe ATM toh? ATM ATM ku sik, maksudnya sik digawe nih, soalnya baru wingi sih aku gawe ATM ki, jadi nunggu 2 minggu. Makanya aku gak iso njukuk. Ngomong majikan lo. Hah? Ngomong majikan sih. Ya engko tak ngomong lah. Iya, ngomong dhisik. Nek mangan sih gak enak masalah. Nek sampean pengen jajan liyane kan repot. Nek masalah mangane nang kene panganan akeh. Iya, aku ki makane kuwi kok ndilalai ki ya kuwi mau, maksudnya ki enek waktu terus rono kok dilalai ya kuwi mau. Apa-apa lah engko tak nganu nyileh-nyileh kancaku dhisik ae. Wong ku yo nawari sih gak apa-apa, aku nggo dhuwitku dhisik engko balekno ngono kuwi. Oh iya. Terus tak omong bojoku. Sesuk sampean WA pokoknya. Wes seneng bojoku ben. Sesuk dhek mlebu jam 1 nek gak jam 12 Sabtu. Nek iso sarapan-sarapan sik karo sampean kan. Oh, alah mlebune awan. Dhek awan jam 12, jam 1. Tapi yo gak ngerti sih prei apa enggak. Soalnya wingi wis prei. Oh, alah, Pokoknya tak pikir prei. Preine minggu deh, njaluke prei minggu. Karo Kemis wingi. Iki bang Jumat. Wis gak apa-apa lah. Wis nang kene suwengi-suwengi Minggu sore rame-rame. Engko nek iso ya mbok apa nang kene nek beberan ta apa nek bojoku oke. Nek sampean gelem beber-beberno Ora apa. kloso apa. Aman lah. Oke. Wis Iya, tak Mas. tak Engko tanteni tak kabare sampean pokoknya. Heeh. Iya wis. Sehat selalu, turut berbahagia, tetap hati-hati dan waspada. Bahaya bisa mengancam dari sisi kiri, kanan, atas dan bawah. Yang penting Iya, Mas. donga, heeh, karo wong tuane sing gati ambek keluargane wis apa-apa nek arepe melangkah nek butuh telepon telepon. Heeh. Heeh. Pokoknya muga-muga sampean sehat terus masa Amin. depan masa depan lebih baik. Kita bisa bantu-bantu teman-teman yang lain. Amin. Wis, Amin. sehat selalu, selamat istirahat. Sampean tak tunggu besok nyampe di Hongkongnya. Yes. Iya, Oke. makasih ya, Mas. Yuk, Oke. bye-bye. Assalamualaikum. Salam. Oke, teman-teman. Hihi, berjuang di Makau akhirnya punya jalan. Jadi apapun ya, kesedihan dan segalanya itu sebenarnya sifatnya sementara. Tidak ada yang sifatnya tetap. Semuanya akan berkesinambungan. Sekali lagi keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.